warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah Ahad pagi ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita dherekaken tansah ngujukaken pun syukur dhateng Allah. Awit nikmat paringipun Allah matemah enjang menika kita sami saged hadir wonten majelis menika kanthi kawontenan sehat. Shalawat ugi salam mugi tansah kalimpahaken dhateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Wonten setunggaling rumah tangga, seorang suami boten namung berkewajiban untuk memenuhi nafkah lahir. Ewa semanten seorang suami menika wajib ugi njagi diri lan keluarganipun untuk senantiasa taat kepada Allah, taat kepada Rasul, bahkan membentengi dirinya, keluarganya dari api neraka. Engkang ndadosaken keluarganipun samangke bakal tetap bersatu wit dunya ngantos akhiratipun. Walladzina amanu wa taba'athum dzurriyyatum biiman alhaqna bihim dzurriyyatahum. Sak temene wong kang padha iman sing keimanan kuwi mau diikuti marang brayat keturunane, mongko Allah bakal ngumpulaken piyambakipun menika wonten swarganipun Allah. Ia akan berkumpul di surga. Perkumpulan niki mboten namung wonten donya, ewa semanten lajeng wonten akhiratipun. Menawi seorang suami menika mampu untuk mendidik, mengajarkan kepada keluarganya itu untuk senantiasa bertakwa kepada Allah taala. Kados ini Allah Subhanahu wa taala paring primut dhateng kita sami. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang beriman, ku anfusakum wa ahlikum naro. Jaganen awakmu lan uga keluargamu saka siksa neraka. Wa quluhan nas wal hijarah, sing neraka kuwi mau bahan bakare saka menungso lan watu. Alaiha malaikatun giladun sidadul la yasunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Neraka kala jinaki dening malaikat, ingkang malaikat menika kasar lagi keras, ingkang boten nate mblenjani dawuhipun Allah, boten nate bermaksiat dhateng Allah, lan malaikat menika tansah nindakaken napa ingkang dipun perintahaken dening Allah. Wonten ing surat At-Tahrim ayat 6 menika pemut dhateng kita sami, Allah ndhawuhaken dhateng kita sami membentengi diri kita. Dirinya sendiri terlebih dahulu, kemudian keluarganya dari api neraka. Sebagaimana Ali bin Abu Thalib menafsirkan ayat ini, jagalah dirimu lan keluargamu saka neraka kuwi, ajarkanlah, didiklah keluargamu itu untuk mengenal Allah, mengenal Rasul, mengenal agama Islam. Amargi menawi kita sami mengenal Allah, kita mangertosi keagungan asma lan sifatipun, matemah nuwunaken ketundukan, kepasrahan kita sami dhateng zat ingkang maha sampurna. Matemah kita sami saged tunduk kepada perintahnya, lan ugi pun saged nebi dhateng awisanipun niku tiyang menika menawi mengenal Allah kanthi leres. Mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amargi Nabi menika patuladan tumrap kita sami anggenipun nindakaken syariat agami menika.
ingkang boten badhe katampi amalan ibadah kita sami menawi boten nulang, boten nyontoh dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita harus mengetahui, mengenal Rasulullah. Semanten ugi awake dhewe mengenal dhateng agami Islam. Ingkang ilmu agami ingkang ing mriku wonten perintah, wonten laranganipun, wonten syariat ingkang kadhawuhaken Allah tumrap kaulanipun mataman dados kabagian wiwit donya dumugi wonten ing akhiratipun niku Islam. Maka menjaga diri dan keluarga dari api neraka niki ajarilah mereka, didik mereka untuk mengenal Allah, mengenal Nabi, mengenal agama Islam. Lajeng menurut Ibnu Abbas, perintah kita sami jagi diri lan keluarga saking api neraka niku inggih menika taatlah kepada Allah. Kerjakanlah perintahnya. Hindarilah utawi jauhilah larangan-larangan Allah. Menawi kita sami jagi diri dan keluarga dari saking api neraka, kedah awake dhewe tansah merintahaken keluarga menika kangge taat dhateng Allah. Kita sami mencegah keluarga menika saking kedurhakaan kepada Allah. Lan ugi dipun perintahaken supados tansah eling dhateng Allah. Karena takwa ingkang setemenipun menika ayu taat wala yuksa. Ia akan senantiasa mentaati Allah lan boten bermaksiat. Ayut karo wala yuksa. Sing jenenge wong takwa niku inggih menika tansah emut dhateng Allah lan boten nyumpekaken dhateng Allah. Ayushkara wala yukfar, yang menika tansah syukur dhateng Allah lan boten mengkufuri nikmatipun. Niki makna takwa yang sebenar-benarnya. Demikian pula Mujahid menafsirkan ayat menika, ku anfusakum wa ahlikum nara. Bertakwalah kalian kepada Allah. Perintahkan keluargamu untuk senantiasa bertakwa kepada Allah. Lah niki, jadi menawi dipun simpulaken perintah menjaga diri dan keluarga dari api neraka niku inggih menika dengan bertakwa kepada Allah. Sebagaimana Allah mengingatkan dalam surat Al-Anfal, ya ayyuhalladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Wahai orang-orang beriman, menawa sliramu padha takwa marang Allah, mongko ingsun Allah bakal paring tumrap sliramu kuwi furqan, pembeda. Ingkang saged bentenaken pundi ingkang hak, pundi ingkang batil, pundi ingkang haram, pundi ingkang halal, pundi ingkang sae, pundi ingkang awon niku furqan. Tiyang menawi ku bertakwa dhateng Allah. Wa yukafir ankum sayiatikum, Allah bakal menghapus darimu kesalahanmu. Wa yaghfir lakum, Allah juga mengampuni dosa-dosamu. Wallahu dzul fadlil adzim. Lan Allah niku kagungan karunia ingkang agung. Dzul fadlil adzim, karunia yang agung ingin menika tiyang ingkang diselametkan saking neraka dimasukkan ke surga. Faman zuhziha 'anilna wa udkhilal jannata faqad faz. Sok sinten tiyang ingkang dipun slametaken saking neraka lajeng mlebet dhateng swarganipun, temen tiyang menika tiyang ingkang beruntung. Niki adalah sarana secara umum membentengi diri dan keluarga saking api neraka inggih menika bertakwa kepada Allah. Ewa semanten wonten pinten-pinten amalan ingkang khusus ingkang disebut dening dalil untuk menjauhkan diri dari api neraka. Ingkang sepisan inggih menika mengucapkan kalimat tauhid la ilaha illallah. Tauhid menika pondasi amalan. Ingkang boten saged katampi amalan, boten saged diterima amalan pun tiyang menika kejawi linembaran tauhid menika. Kanthi ucapan la ilaha illallah. Pengakuan boten wonten sesembahan ingkang pantes sinembah kejawi namung Allah. Kados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda,
Fa inna Allah harrama 'alan nar man qala la ilaha illallah yabtaghi bidzalika wajhullah. Sak temene Allah kuwi mengharamkan neraka. Loh. Allah mengharamkan neraka. Tumrap tiang-tiang ingkang ngucapaken la ilaha illallah, ingkang ikhlas salebetipun manah namung berharap ridho Allah Subhanahu wa taala. Ini yang akan mengharamkan dirinya dari neraka. Jadi ewa semanten napa ucapan la ilaha illallah niku namung sekedar ucapan, mboten wonten konsekuensinipun, tentu kemawon mboten. Kalimat tauhid la ilaha illallah menika mboten namung sekedar ucapan. Mboten namung sekedar ucapan. Ewa semanten kedah dipun yakini salebetipun manah. Nggih, tasdiqum biqalbi, iqrarum bil lisan, wa yaf'alu bil arkan. Kalimat ini kedah dipun yakini salebetipun manah menawi kita ngucapkeun la ilaha illallah. Kita meyakini mboten wonten sesembahan, mboten wonten ilah, mboten wonten Tuhan ingkang pantes sinembah kejawi namung Allah. Piyambakipun ugi mengucapkan swawi lisanipun, mengikrarkan, karena ikrar ini termasuk persyaratan seseorang itu menampakkan isi hati seorang dengan lisannya, bersyahadat. Ewa semata ugi dipun lajengaken wayak malu bil arkan nindakaken kanthi perbuatan badanipun. Dengan apa? Dengan kita itu menyembah kepadanya. Nindakaken dawuhipun nebi awisanipun. Kandos pernah Mu'adz bin Jabal dipun dangu dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Mu'adz, atadri ma haqqullahi 'alal ibad wa ma haqqul ibadi 'ala Allah. Wahai Mu'adz, tahukah kamu apa hak Allah sing wajib ditindakake dening kawulane? Lan apa hak hamba sing bakal diparingake Allah marang dheweke? Maka sebagai adab sopan santun beliau menjawab, Allah wa rasuluhu a'lam. Namun Allah lan Rasulipun ingkang langkung pirsa. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lajeng nerangaken dhateng Mu'adz, haqqullah 'alal ibad ayabuduhu wa la yusyriku bihi syai'a. Engkau menyembah Allah dan tidak berbuat syirik sedikit pun. Nah, ini konsekuensi dari syahadat la ilaha illallah. Karena la adalah nafyun. Tegesipun nyingkiraken sedaya sesembahan. Lajeng ilah itu adalah isbat, penetapan bilih Allah kemawon ingkang pantes sinembah. Wa haqqul ibadi 'ala Allah, lan hak Allah, hak hamba ingkang sampun menyembah lan boten tumindak syirik, ala yu'adzib, Allah ora bakal nyiksa marang dheweke. Berarti niki ngemutaken dhateng kita sami benteng dari api neraka. Sarana kita sami membentengi diri dan keluarga. Ingkang pertama dan utama adalah niki kalimah tauhid menika, la ilaha illallah pisan. Lajeng angka kalih sarana kita sami membentengi diri dan keluarga menika saking api neraka, inggih menika menegakkan salat fardu, salat 5 waktu. Bahkan Allah Subhanahu wa taala pun ngemutaken dhateng kita sami, hafidhu 'ala sholawati was sholatil wusta. Jagalah kamu salat 5 waktu, terkhusus salat wusta. Wa qumu lillahi qanitin, dan tunduklah, patuhlah kepada Allah dengan sepatuh-patuhnya. Ayat Al-Baqarah niki pemut datang kita sami menjaga salat. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis riwayat Imam Ahmad, "Man hafadha 'ala shalawatil khamsi." Sing sapa wong njaga salat 5 waktu. Jaga salat 5 waktu niku pripun? Ala wudu'iha, wiwit saka wudunipun.
Amargi tiyang ingkang negakkan salat boten badhe jejeg salat menika tanpa piyambakipun menjaga wudunya. La salatan ila ma tahara. Ora ana salat kanggone wong sing berhadas kejaba bersuci. Nah, tidak akan diterima salat tanpa berwudu. Lan kita mangertosi walam yuhaffid ala wudu illa mukmin. Ora bakal wong pinjaga wudu kejaba tiyang ingkang mukmin. Ora eneng wong jaga wudu kejaba wong sing beriman. Tiyang ingkang boten beriman boten badhe njagi wudu. Bahkan orang yang tidak menjaga wudu berarti dia tidak akan beriman. Karena wudu itu termasuk amanah. Wudu niku amanah. Ingkang ngertos namung Allah lan diri pribadi pun tiyang menika. Boten enten pengaruh orang lain tentang wudu ini. Cobi menawi jenengan masuk masjid badhe salat, napa enten takmir masjid ngabsen siji-siji, ayo wudu apa urung? Boten enten. Kembali kepada dirinya sendiri. Apakah dia berwudu dan tidak? Itu adalah dirinya sendiri. Boten enten dia ingkang ngertosi. Karena wudu ini amanah. Ewa sematan menawi tiyang menika beriman. Kira-kira umpami awake dhewe niku salat sengaja tanpa wudu, wantun napa mboten? Mboten wantun. Utawa ya wudune nggo raut tok, ora komplit liyane wani mboten wong ora enek sing ngerti. Mboten bakal wantun. Inilah keimanan seseorang. Menjaga salat wiwit saking wudunipun. Ala mawaqitiha, jaga salat niku termasuk menjaga waktu-waktunya. Dalam surat An-Nisa, inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Sak temene salat niku kewajiban tumrap tiyang mukmin ingkang kewajiban menika wekdalipun sampun winates tinemtokaken mboten kenging dipun tindakaken sadereng wekdalipun lan sakibar wekdalipun kejawi tiyang ingkang uzur. Waktunya terbatas. Tidak boleh dikerjakan niku wau di luar waktunya. Termasuk adalah amal yang terbaik itu adalah as-sholatu ala waqtiha. Salat di awal waktu itu. Jadi menjaga salat termasuk menjaga waktu-waktu utama dari salat tersebut. Kemudian jaga salat ala ruku'iha wa sujudiha. Jaga salat itu termasuk menjaga rukuk sujudnya dengan khusyuk dan tumakninahnya. Wa yaraha haqqan, dan dia melihat bahwa salat ini adalah hak Allah ingkang wajib dipun tindakaken dening kawulanipun. Khurima alanna. Redaksi hadis niki jelas sangat diharamkan tiyang menika saking neraka. Diharamkan dari neraka tumrap tiyang-tiyang ingkang menjaga salat 5 waktu ini. Di dalam hadis Muslim lebih khusus lagi. Layali jannar man sholat qabla tulu'i samsi wa qabla ghurubiha. Ora bakal keslenget geni neraka wong sing jaga salat sadurunge metek srengenge. Salat nopo Bapak Ibu? Salat subuh. Lan salat sadurunge angslup srengenge, salat nopo? Asar. Terkhusus salat subuh dan salat asar ini adalah layali jannar. Ora bakal keslenget geni neraka. Jadi dari kedua ini, sarana kita sami membentengi diri dan keluarga dari api neraka itu adalah dengan menjaga salat 5 waktu. Maka Rasulullah SAW merintahkan, datang kita sami apa itu? Muru auladakum bisolat wa hum sab'a sinin. Jaga perintah no anak-anakmu salat wiwit usia 7 tahun. Lan gitiken anakmu nalika umur 10 tahun durung nindakake salat. Ini adalah perintah Rasulullah untuk mengajarkan sejak dini mungkin untuk bisa mengerjakan salat dan agar dia memberi peringatan keras datang anak ingkang boten negakkan salat. Lah salat ini sebagai benteng keluarga dari api neraka. Oleh sebab itu dulu pernah ada hadis man hafadha ala salatil khamsi kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yaumil qiyamah.
Siapa yang menjaga sholat 5 waktu itu, dia memiliki pembela, ya, memiliki penyelamat, memiliki cahaya pada hari kiamat. Wa man yuhafid ala sholati, barang alif alaiha, sing sapa orang jaga sholat 5 waktu, lam yakun lahu nurun wa burhanun wa najatun yaumal qiyamah. Dheweke ora duwe cahaya ning dina kiamat. Dheweke ora duwe pembela ning dina kiamat. Dheweke ora duwe penyelamat wonten dinten kiamat. Wa yaumal qiyamah hasyara ma'a Qarun, Fir'aun, Haman, wa Ubay bin Khalaf. Wong sing ora njaga salat besok nggih, dheweke ora duwe pembela, ora duwe cahaya, dikumpulkan di neraka bersama Fir'aun. Fir'aun pemimpin sing meninggalkan salat karena kekuasaannya. Iki sesuk di neraka ketua RT Fir'aun. Qarun, siapa Qarun? Dia adalah orang kaya yang dia lupa ibadah kepada Allah. Mongko wong-wong sing ninggal ke salat mergo bandane esuk dikumpulke ning neraka kuwi bersama Qarun, nggo ketua RT Qarun ten neraka. Haman itu pejabatnya Fir'aun, menteri pekerjaan umumnya Fir'aun. Jadi pejabat-pejabat yang karena jabatannya itu dia melalaikan sholatnya, maka dia besok berada di neraka berkumpul bersama Haman. Demikian pula Ubay bin Khalaf, tijar kufar di Mekah, pedagang kafir di Mekah. Wong-wong sing karena pekerjaannya, karena perdagangannya melalaikan sholat, besok kumpulannya kali Ubay bin Khalaf. Ubay bin Khalaf itu salah satu aktor yang melangkan tepi brodot unta di atas Nabi ketika sujud di Baitullah. Nanti Nabi mendoakan laknat dan dia terbunuh di tangan Nabi di perang Badar. Nauzubillah min zalik. Jadi menjaga diri keluarga dari api neraka itu menjaga sholat 5 waktu. Yang ketiga, menjaga sholat rawatib. Sholat rawatib secara khusus ada dalil khusus. Ma min muslimin yusolli lillahi kulla yaumin isna asyara raka'ah tatawuan wa li fariidhah ba'da Allah baitan fil jannah. Ora ana wong muslim kang jaga salat rawatib sedina sewengi kaping 12. Nggih, sunnah mboten wajib, kejaba Allah bakal membangunkan rumah di surga. Niki dalil kebalikannya, nek wong witi gawe rumah swarga berarti dia terbentengi dari api neraka. Tapi ada hadis khusus riwayat Imam Ahmad, riwayat Abu Dawud, ini riwayat Abu Dawud di Sahih Imam Al-Albani. Man hafadha ala salat arba'i salatin qabla dhuhri wa arba'in ba'daha haruma alanna. Sing sapa wong njaga salat petang rakaat sadurunge zuhur lan petang rakaat sabubare zuhur haruma alanna, diharamkan dari neraka. Loh. Jadi mau sholat rawatib itu bisa masukkan surga, di sisi lain sholat rawatib ini bisa mengharamkan dari neraka. Lah terus 12 rakaat niku mau pinten? 12 rakaat niku 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat setelah zuhur, 2 rakaat setelah maghrib, 2 rakaat setelah isya, 2 rakaat sebelum subuh. Ini 12. Ini hadis Muslim. Kalau dalam riwayat Bukhari, hafidtu min Rasulillahi asru rakaatin. Aku menghafal dari beliau rawatib itu 10. 10 ini kenapa? 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat setelah zuhur, 2 rakaat setelah maghrib, 2 rakaat setelah isya, 2 rakaat sebelum subuh. Bentene ning qobliyah zuhur 4. Tapi di riwayat Imam Ahmad niki 4. Jadi secara khusus rawatib zuhur itu bisa menjadi benteng api neraka. Rawatib zuhur niku bisa mengharamkan seseorang dari neraka.
Dan rawatib ini kaifiatnya beragam. Maka dalam tarjih itu adalah tanwi'ul ibadah, macam cara melaksanakan itu rawatib zuhur. Kalau menggunakan hadis Bukhari 2 rakaat 2 rakaat. Kalau menggunakan Muslim 4 rakaat 2 rakaat. Kalau menggunakan hadisnya Abu Dawud 4 rakaat 4 rakaat. Dan terakhir ini lebih berat, maka Allah mengharamkan dari neraka. Sing bener sing di kabeh bener. Ngoten nggih. Lah piye pelaksanane ya wis nek kira-kira rada sibuk ya loro. Nek rada longgar sithik ya 4 loro. Yen longgar banget ya kala-kala nganggo 4. Ya sok sing penting wis tau lah ngoten mawon nggih. Sing karena ini salat rawatib zuhur 4 itu berat. Sehingga sholatnya itu menjadi 12 rakaat pada siang itu. Nah, ini benteng neraka ketiga. Yang keempat, benteng awake dhewe saking neraka niku inggih menika bersedekah atau berkata yang baik. Jadi bersedekah atau yang bertutur kata yang baik. Dari Adi bin Hatim ini dalam Sahih Bukhari. Ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza daqaran nar fa ashabi wajhi fata'awada minha. Nabi niku menawi cerita tentang neraka, maka beliau memalingkan wajah beliau. Fata'awada minha, kemudian piyambakipun berlindung kepada Allah darinya. Nauzubillahi min dzalik. Dia berlindung kepada Allah. Kemudian semua qala ittaqun nar walau bisyikki tamrat. Lindungono saka neraka meskipun hanya secuil biji kurma. Loh, bentengilah dirimu dan keluargamu meskipun hanya secuil kurma. Secuil kurma niki sebuah ungkapan kecilnya nilai sedekah. Kita mengertosi secuil kurma ajine mboten sepinten no. Ewa semacam niki mampu untuk menjadi benteng api neraka. Nah, mongko bapak ibu mboten kena nyepeleke infak 1000-an rupiah paribasane. Barangkali infak 1.500-an kuwi mau mampu menjadi benteng api neraka lebih daripada infak yang lainnya. Karena infak 1000-an niku ketok ikhlas banget. Kira-kira ibu-ibu cerita mboten nek pas infak 1000 niku. Lah mboten cerita wis infak 1000 cemplung ora bakal cerita kancane, ora bakal disebut-sebut. Nah, ora dieling-eling babar blas. Bisa jadi niku bisa benteng api neraka. Karena bisa jadi 1000 itu lebih baik daripada 1 juta dalam ini. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil mani wal adha kalladzi yunfiqu malau ria'an nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir dalam surat Al-Baqarah. Orang beriman jangan kau batalkan sedekahmu dengan mengungkit-ungkit sehingga menyakiti yang menerima. Seperti orang yang bersedekah karena riya. Bisa jadi ini 1 juta tapi hilang betul-betul pahala itu. Maka itu sekecil itu mampu membentengi kita dari api neraka. Sing sesuk ning dina kiamat tebusan kuwi berlipat kuwi ora iso. Saiki ning donya berkon secuil kurma wis iso nebus neraka. Ning sesuk nek ngantek ning akhirat, ambok ditebus emas sepenuh bumi, mboten saged. Surat Al-Maidah ayat 36, innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'a wa mislahu ma'ahu liyaftadu bihi min adzabi yaumil qiyamah ma tuqbila minhum walau adzabun alim. Tiang-tiang kafir, tiang ingkang durhaka datang Allah, saumpama piyambakipun besok mempunyai emas sepenuh bumi dan semisalnya untuk menebus sangka siksa neraka, ma tuqbila minhum, ora bakal tinampi dening Allah. Walahum adzabun alim, bahkan dia akan mendapat azab yang pedih. Jadi sepenuh bumi emas, harta sepenuh bumi dan lipat 2 kali mboten katampi. Lho, nilainya rak mboten ukur. Ada kisah Anas bin Malik menceritakan dari Rasulullah SAW. Utiya bi rajulin min ahli nar.
didatangkan di hari kiamat itu seseorang penghuni neraka. Fayaqulu, ditanya oleh Allah dia, ya Adam, kaifa wajadta maja'an? Piye papanmu neng neraka? Piye kahananmu? Bagaimana kabarmu neng neraka? Allah ndamu mboten berarti orang ngerti. Allah ndamu untuk mencela dia. Bagaimana keadaanmu neng neraka wae anak Adam? Syarru maja'in. Dia jawab, sungguh tempat yang sangat buruk. Tempat yang penuh dengan api siksaan, tempat yang penuh dengan penghinaan. Mboten enten kesaenan sedikit pun wae Allah. Nah, terus Allah nawani. Hayat tadi dikrom bil ardi dahabat. Apa kira-kira kowe gelem nebus pasiksan iki, neraka iki nganggo emas sepenuh bumi? Langsung jawab, "Na'am ya Rabb." Sendika siap wae Allah. Kula bakal nebus siksa neraka niku ngangge emas sepenuh bumi. Apa jawab Allah? Kadapta, kowe ngapusi. Kadapta, kowe ngapusi. Faqad sa'altuka aqala min dalika fala taf'al. Aku mbiyen ning donya njaluk sithik wae, kowe ora nindakake. Nangis to Pak, wong kafir niku. Aku mbiyen njaluk sithik wae. Ari basane mau seciwil kurma wae ora nindakake. Lah kok kowe saiki nantang pengen nebus awakmu saka geni neraka dengan emas sepenuh bumi? Kadzata, kowe dusta, kowe ngapusi. Kayak muru ilanar, seret dia ke neraka. Nauzubillah min dzalik. Niki pengmo datang kita sami, Pak. Jebulane nebus neraka niku ning donya niku murah. Ya. Nebus neraka niku ning donya niku murah, mboten mahal. Paribasane secuil kurma mampu menebus dirinya. Ewa semanten menawi wonten akhirat niku mboten saged ketebus dengan emas seluruh bumi. Sampai-sampai di surat Munafikun, Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas shalihin. Ya Allah, paduka wangsulaken kula wonten donya sedenit mawon. Kula bakal sedekah, kula bakal dados tiyang ingkang saleh. Ewa semanten napa wonten jamak limrahipun tiyang pejah wangsul ning donya. Niki mujudaken penyesalan ewa semanten boten wonten faedahipun. Niki penyesalan sing boten enten faedahipun. Kula Bapak-bapak awake dhewe nebus saka neraka donya niku murah regane. Nggih murah boten mahal. Ngono wae Nabi isih memberi kelonggaran. Fa ilam yajid fa bi kalimati thayyibah. Lho. Ngono wae ora gablek. Secuil kurma orang duwe. Ndaklah kamu tebus neraka itu dengan apa? Kalimah yang baik, ucapan yang baik. Nah, perkataan yang baik ini menjadi benteng api neraka. Bahkan Rasulullah pernah ngendika, "Wahai yaqubunas ala wujuhim finari ala wujuhim ila al-saida asinatahu." Betapa banyak orang itu terjerumus wajahnya di neraka oleh sebab apa? Lisan-lisan mereka. Paling banyak potensi masuk neraka itu adalah lisan-lisan itu. Maka menjaga lisan itu benteng dari api neraka. Dari mulai itu sedekah yuk ngomongin sing becik. Di surat Al-Baqarah dikatakan qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min shadaqati yatba'ul adha. Omongan sing becik, omongan sing kebaan maaf, kuwi luwih utama katimbang sedekah sing diungkit-ungkit wae matemah nglarani sing nampa. Lho, jadi berkata yang baik itu bisa membenteng api neraka. Berarti nek awake dhewe niku pengen melindungi diri dan keluarga niku dari api neraka, hendaklah kita ini mengajak mendidik keluarga kita itu untuk bersedekah. Ya, paling boten juga mengajarkan anak ini untuk adab berbicara. Ingkang zaman semenika-menika termasuk darurat. Bapak Ibu, remaja, anak-anak di sekolah. Nauzubillah min dzalik. Ucapannya itu luar biasa sekarang ini. Karena pengaruh media luar biasa, ucapan jorok, ucapan kasar banyak terucap di anak-anak kita ini. Maka ini tanggung jawab kita.
Seandainya kita ingin bentengi diri kita dari dan keluarga dari api neraka, ini lindungi dia dari perkataan yang baik. Kemudian yang kelima, sarana kita sami membentengi diri dan keluarga dari api neraka adalah dengan berjihad di jalan Allah. Jihad adalah amalan yang tertinggi. Bersungguh-sungguh di jalan Allah ini adalah merupakan amalan tertinggi. Bahkan di dalam perumpamaan Islam itu adalah pondasinya itu adalah Islam, sholatnya itu adalah tiangnya, wadir watu sanami, atapnya adalah jihad. Ini akidah syahadat niki sebagai pondasi, sholatnya sebagai tiang, atapnya itu jihad. Sing omah niku paling boten 3 unsur menika wonten. Cobi menawi omah niku wonten pondasi, wonten cagakipun, ewa semanten boten wonten atapipun, napa saged rumah niku berfungsi? Kan boten enten masa omah apik, pondasine kuat, temboknya megah, ewa semanten reneng payone. Enggak ada bisa melindungi dari hujan dan panas. Niku perumpamaan wong muslim ora jihad. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, manik barat qadamahu fi sabilillah haramahullahu 'alan nar. Nih, hadis ini riwayat Bukhari. Barang siapa yang kakinya berdebu, kusut letih di jalan Allah, maka dia haram dari neraka, diharamkan neraka oleh Allah Subhanahu wa taala. Loh, lajeng jihad niku napa-napa jihad niku namung perang mboten. Jihad niku mboten namung perang. Karena jihad itu bisa jadi 3, jihadun nafas. Jihad untuk memerangi dirinya sendiri, mewangi nafsunya. Jihad untuk menundukkan diri kita dari malas, jihad untuk mengalahkan kebodohan kita dengan thalabul ilmi. Maka thalabul ilmi juga jihad. Kemudian juga apa? Jihad melawan orang munafik, juga dengan ilmu dan nasihat. Juga melawan orang kafir dengan peperangan itu misalnya. Dan jihad itu kompleks, bukan namun perang. Termasuk bekerja itu juga termasuk sabilillah. Ada satu kisah yang diriwayatkan dalam hadis sahih. Bain nama Nabi sallallahu alaihi wasallam ashabuhu jalisun. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang duduk di satu lembah. Karena beliau pulang dari perjalanan perang. Lereng istirahat. Ittola'at sambun minat thaniyah. Kedadak wonten turunipun seorang pemuda ingkang muda gagah perkasa cara mriki nyangking pacul ning sawah. Melihat seperti ini, para sahabat sing perang berjihad niku ngomong, la sababahu wa quwwatahu wa nasatu fi sabilillah. Wah, cah nom-nom kok ora eman-eman. Saumpama nom-nomane semangate, kekuatane dinggo jihad di jalan Allah, saepo gede ganjarane. Fasami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qalatina. Rasulullah mireng ucapanipun sahabat kala wau. Lajeng Rasulullah lajeng bersabda, "Ma jihad ilal kita, apa rumangsamu jihad figur perang? Apa rumangsamu jihad figur perang? Umpama jihad figur perang, betapa sedikitnya umatku ini yang syahid. Betapa sedikitnya umatku yang berjihad. Semeniki sapa sing perang coba? Sapa sing jihad berarti rene sing jihad." Maka beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man sa'ila walidayhi wa huwa fi sabilillah." Barang siapa yang keluar rumah untuk bekerja membantu kedua orang tuanya, itu termasuk sabilillah. Coba. Orang bekerja untuk membantu orang tuanya itu sabilillah. Wa man sa'ila iyalihi fa huwa fi sabilillah. Barang siapa yang keluar bekerja untuk memenuhi kebutuhan anak istri ini pun fa huwa fi sabilillah, iki sabilillah. Bahkan man sa'ila nafsi fa huwa fi sabilillah. Barang siapa yang bekerja untuk dirinya sendiri, nyambut gawe dibuang awake dhewe dengan maksud supaya orang ngebot-boti liyan, supaya orang ngrepoti liyan, supaya orang jagake wong liya, fa huwa fi sabilillah, fisabilillah. Kosok wangsulipun wa man sa'ila takatsuri fa huwa fi sabilis syaiton.
Sapa wong metu omah nyambut gawe kumpul numpuk bondo kuwi dalan setan. Awas. Nyambut gawe hanya untuk berbangga-bangga, untuk berbanyakan harta, monggo numpuk-numpuk bondo kuwi jalan setan. Nah, karena orang bekerja ini kan ibadah kepada Allah. Orang bekerja ini dalam rangka menyembah kepada Allah. Karena mau menyembah dan Allah nggih butuh rangkat, butuh itu energi ingkang saged njejekaken tiyang ibadah niku nganggo rezeki. Mula wajib dia bekerja, maka bekerja ini dalam rangka ibadah. Lah wong sing kaya ngoten niku termasuk sabilillah. Maka dia itu letihnya, kesele wong mangkat neng pengajian kados enjang menika. Wong iso ngaji niku esuk niku jihad. Bukti napa? Dia mesti mengalahkan berbagai acara, berbagai kesibukan. Ora enteng Pak ninggalke omah iso ngaji waktu esuk ngeten iki, apa meneh minggu-minggu. Ini berat, ujiannya berat, maka jihad. Nah, ini jihad. Maka pahalanya adalah termasuk sabilillah itu. Allah mengharamkan kesele lakune datang majelis taklim. Ya letih saya pun datang majelis taklim ini termasuk benteng api neraka. Kemudian yang keenam, termasuk wong sing sarana membenteng diri keluar dari api neraka itu adalah dengan itu menangis karena Allah. Rasulullah SAW bersabda dalam hadis riwayat At-Tirmidzi, "Ainani lan tamasuhum mannar." Ono dua mata. Ada dua mata yang diharamkan dari neraka. Loh. Apa mata ini? Satu, ainun bakat min khasyatillah. Satu mata yang menangis karena takut kepada Allah. Ya. Seperti disebutkan dalam hadis ini, rajulun dzakarallaha khaliyan fa fadat ainah. Seseorang yang berzikir ingat kepada Allah pada waktu malam hari bersendirian, kemudian dia ajrih, datang Allah meneteskan air mata. Maka air mata ini termasuk haram dari neraka. Bukan bakal keselenget di neraka. Yang kedua, ainun batatahrusu fisabilillah. Mata-mata yang tertahan di jalan Allah, mata sing ngampet ngantuk di jalan Allah. Musim dulu ini mungkin orang yang jaga perbatasan untuk menjaga kantuknya. Termasuk disabilillah dan tolabul ilmi juga mekaten. Ngampet ngantuk di tolabul ilmi, ngampet ngantuk membaca Al-Quran. Mergo niku kakek nggih ngantuk. Ngaji niku nek bengi niku nggih. Mbok urung ngantek setengah jam wis liar-liar nek bengi kuwi. Ning aneh nek nggih tekan omah bening mripate. Nggih mboten, Pak. Kula mampir cak mulih kok ngaji, mau ngaji ning masjid liar-liar. Mulih mampir cakro jagungan, mbok ngantek jam 12 bengi nek ngantuk. Nggih mboten. Sabilillah mesti berat ujiannya. Maca Quran nggih ngaten, maca Quran itu selembar-lembar, mripat wis liar-liar. Ganti HP pripun, Pak? Kamu ngantek tekan wong iki ora ngantuk. Lah itulah Quran jihad, tolabul ilmu jihad, maka ujiannya berat. Ngantuk niku nggih mboten apa-apa, Pak. Ngaji ngantuk ki oleh, entuk ganjaran Allah, aja kuwatir. Monggo nek ajeng sami ngantuk. Oleh. Ning nek wong kuwi ngaji ki menahan diri ya, ora bakal serang di neraka lho. Eneng tok pitukune. Lho nek ngampet ora ngantuk kuwi mau, ora keselenget geni neraka. Oh nek Jumatan ngantuk mboten, Pak. Lho, sepele. Ini, Pak. Ana sing alasan wah wong nang masjid kuwi anu Pak. Tenang tentram kok. Yo tenang tentram nek mripat merem terus entuk pelajaran kok ngendi. Pada Jumatan kuwi ra gur seprapat jam kok bae. Nek yo lir-lire ra karu-karuan. Lah itulah butuh perjuangan. Butuh perjuangan. Dan ngantuk niki memang yo enggak apa-apa, Pak. Yo sah, nggo salate yo sah, Jumatan yo sah, yo dapat pahala. Ning nek ngampet orang ngantuk, ora keselenget geni neraka. Carane piye? Khotibe sing khotbah juga harus diperhatikan. Karena faktor ngantuk bisa jadi dari khotib. Khotbahe kaya wong ura-ura, angler, ya kesuwen untuk alun-alun nek. Khotbah iki marake nganglerke. Khotbah itu Nabi itu mata beliau sampai marah
berapi-api seperti memandu perang gitu loh. Terus ditatap wajahnya sahabatnya itu. Mula nek jenengan pengen Jumatan mboten ngantuk mang pandeng khotibe. Nek jenengan Jumatan kok mulati ngisor ngantuk. Ngaji kok mulati ngisor ngantuk, mang mulati kula nggih mboten ngantuk. Iya. Itu butuh jihad. Karena mata-mata yang tertahan ini tidak akan tersengat api neraka, Pak. Nah ini mula itu mata-mata yang tertahan di jalan Allah ini adalah tidak akan tersentuh api neraka. Berikutnya yang ketujuh, berakhlak mulia. Dalam hadis Tirmidzi, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Arbaun la yahrumu alaihinna." Ono petang watak, 4 watak sing ora bakal kesenangan di neraka. Siji, hayin, layin, qorib, sahlin. Hayin niku tenang teduh, mboten kemrungsung, ngoten lho. Wong ibadah niku mboten kemrungsung. Idza qimati shalah fala atwa tas'au wa alaikum bisakinah. Yen kowe krungu qomat ning masjid ora sah mlayu, rasa kemrungsung. Ibu nggih, krungu qomat rasa ndak cincin mlayu ning masjid. Semutan-mutan dalam lunyu iso kepleset. Tur nek wong kemrungsung mlayu ning masjid, atine dadi deg-degan, ora iso khusuk. Alaikum bisakinah, berjalanlah penuh dengan ketenangan. Qomat yo ben alon-alon. Diloke tanggane, "Mbah, wis qomat kok leler-leler." Yo ben le mbangane kowe ranyang. Ranyang kok ngelokke. Tuh, itu. Yang kedua, lain, perkataan yang lemah lembut. Orang mukmin itu lemah lembut, boten kasar. Wong mukmin kok omongane kasar, jorok, kuwi bukan orang mukmin. Al-bada'u minal jufa wal jufa'u minanna. Omongan sing kasar jorok kuwi bagian dari hati sing keras. Hati sing atos kuwi neraka papane lho. Iki wong mukmin iki omongane ya lemah lembut, mboten kasar, mboten jorok. Lazim. Ketiga, qorib niku ramah. Wong kuwi ramah, mudah bergaul, dekat dengan manusia. Mergo wong niku cinaket dening tiyang, cinaket dening Allah, cinaket dening Allah, cinaket dhateng swarga, tinebihaken neraka. Niku nek wong kuwi dekat dengan manusia. Mula Rasulullah ngendika, al-mukminu ma'lafun. La khaira liman ya'lu wa la yu'la. Wong mukmin iki cara ngapunten nggih, cara kewane niku jinak, tur gampang dijinake. Awas, Bapak Ibu, hadis ini sahih nggih. Wong mukmin kuwi jinak, tur gampang dijinake. Artinya apa? Wong iki gampang lho, artinya mudah trenyuh, mudah ibah, mudah ora kok watos keras. Wong kok diomongi atos membatu tanpa wah. Itu bukan seperti itu. Tidak ada baiknya wong sing atos tur ora iso diluk, wong kok gekeng ora iso diowahi. Wong sing enak atene sing lentur atine, sing mudah. Yang keempat, sahlin, watak sahlin. Sahlin itu mudah. Wong iki gawe gampang wong liya lho, Pak. Aja ngengel-ngengel. Perkara sing gampang jangan dipersulit. Wong sing memudahkan orang di dunia, dimudahkan kesudahan di akhirat. Man yassara musiran yassarallahu yaumal qiyamah. Siapa yang memudahkan kesulitan orang di dunia, maka Allah akan memudahkan kesulitannya di hari kiamat lho. Dadi nek awake gampang kalian padha karo gampang awake dhewe. Wong kuwi ngel-ngel liyan kuwi yo mempersulit dirinya sendiri. Wallahu fi auni abdi makana abdu fi auni akhi. Allah tansah paring pertolongan marang kaulane selama kaulane kuwi gelem nulungi marang dulure. Mula di Sahih Bukhari disebutkan rahimar rajul samhan idza ba'a, samhan idza stara wa idza tado. Allah merahmati wong sing gampang nalika adol, gampang nalika tuku, gampang nalika nagih, gampang nalika ditagih. Iki gampang, Pak. Bapak, Ibu nggih, nek tuku kuwi yo sing gampang. Nek adol ya sing gampang. Apa adole gampang yo wis nek pancen iku cocok ya dadi diwenehke wae. Ora usah nyang-nyangan nganti jlimet. 50 ora tau rampung-rampung ning nyang. Nek wis pancen iku wis ya wis untung ya wis pira digampangke. Ngene iki wong nek gawe gampang marang pembeli, gampang nasabahe kathah. Tur Allah ngimboyo apa rahmat.
Tuku yo gampang nek pancen barang wis cocok yo wis gek dibayar. Yo mundak sithik yo ora apa-apa. Imbuhe apa? Rahman Allah lho. Apa meneh karo sedulur muslim tuku yo gampang, dodolan sing gampang. Aja angel ra jaman. Dirahmati Allah. Nek nagih yo sing gampang. Yang utang piutang niku lho, Pak. Ing kana du usratin fanadiratun ila maisarah. Yen pancen sing ditagih isih kesulitan tenan yo nek ana longgar. Nek pancen rekoso tenan wa tasaddaqu khairul lakum, yen pancen kuwi rekoso tenan sedekahkan saja, lho penak. Penak mawon ngoten lho. Nek ditagih ya sing gampang apa, nek duwe ya kek penehno. Wong ki nek diutang niat nyaur kuwi diberi pertolongan Allah, Pak. Barang siapa yang hutang niat nyaur dimudahkan Allah. Ning nek wong utang niat rambalekke, binasa hartanya itu. Wong utang ngantek-entek sahabat itu melu utang pada daerah kurang. Mergo apa? Pengin pertolongan Allah. Wong diutang 100 juta ro dulure. Wane niate yo sungguh arep nyaur yo. Gampang delalah parang rezeki untuk nabung nyalain untuk 1 juta. Karek bayarke. Nah, delalah karek bayarke nang wadon sawah murah. Ora dhisik liburan. Iki ujian tenan ini iki. Wis gur karek bayar utange 1 juta wis eneng mergo ditolong oleh Allah, gur karek bayar eneng wong ngadol sawah murah. Kira-kira dhisik endi? Sik lah iki wis mulai kisruh. Iki wis mulai kisruh ngono lho, Pak. Mudah itu, mudah. 4 nggih. Jadi tenang teduh, lemah lembut, grapyak semanah, mudah. Ini ora bakal keslengit geni neraka. 8 sabar di anak wedok. Nah, di anak wedok sabar kuwi benteng neraka. Man kana la subhanatin fasabaru alaihinna atamahunna wasaqahunna wa kasahunna kana lahu hijaban minan nar. Siapa yang punya anak wedok telu, dhek sabar ngopeni anak wedok wiwit memberi makan, memberi minum, memberi pakaian. Wong anak wedok karo anak lanang ku ya beda nek nggon pakaian to nggih. Numpake klambine calanan sak-sae ra masalah, iso nggo ra setel apa-apa. Nek anak wedok kan ya beda. Numpake klambi ya kudu nyetelke karo rok ngisore. Iso nyetelke karo kudunge. Kan matching meneh ku apa? Sepatune ya dipadake. Bapak-bapak ra tanggak gas. Bapak-bapak iso ngurus lewahe sepede wae. Nah ibu-ibu ra matching, ora gate luwih akeh anak wedok kuwi lagi. Lah mula kan sabar, Bu. Apalagi selamat ngantek dewasane ora bocor ning dalan kasar. Mate iki ujian, Pak. Artine ngopen anak wedok iki ngantek dewasa iki selamat. Wah, hijaban minanar, iya sebagai benteng api neraka bagi kedua orang tuanya. Ini penting sekali Bapak Ibu. Mergo niki penelitian-penelitian itu mengejutkan. Ya, usia remaja kita, usia SMA itu yang pernah hubungan suami istri itu sekian persen ada. Di Gunung Kidul ada penelitian pasangan menikah itu sekian persen sudah melakukan hubungan suami istri. Aku ora tegel ngomong kayak persenannya. Loh, ini ujian berat bagi orang tua kita. Ya. Lah nek wong tua kuwi njogo anake wedok nganti dewasa selamat, wis benteng seken rokok masyaallah. Lah niki. Di riwayat Bukhari maniftala bil banati. Nah, sama juga redaksinya. Sitron minana sebagai benteng dari api neraka itu. Lah nek anake lanang, Mas. Anak kula gur lanang niku ya lanang ya termasuk. Lho kok mau sebutane wadon mergo Nabi ngetoke anak wedok. Mergo zaman semonten niku ndi anak wedok kuwi dianggap aib. Anak wedok kuwi kan biyen sadurunge Islam jahiliyah kan dibunuh, dikubur hidup-hidup. Sehingga Rasul ingin mengedepankan sapa wong di anak wedok meskipun saat itu budaya Arab saat itu sebagai aib. Tercela di anak wedok kuwi lah. Mula terus diketokke sapa wong di anak wedok kok bersabar atas hujatan itu, dia sebagai pembenteng api neraka. Anak yang ini ya anak lanang juga termasuk. Ketika dia itu sabar untuk mendidik sampai anaknya itu menjadi dewasa dengan beriman kepada Allah, maka ini menjadi aset berharga bagi kita sami. Maka wajib kita ini untuk menjaga anak kita ini. Karena apa? Inilah aset yang akan menjadikan amal kita itu terus menerus. Sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza matal insanu qata amalu ila mithalatin." Menawi wong kuwi meninggal, pedhot ngamali.
kejaba telung perkara salah sawijine inggih menika anak sing saleh. Ini bisa jadi benteng dari api neraka. Kemudian yang ke-9 terakhir, benteng api neraka. Wong awake dhewe nglindungi diri dan keluarga api neraka niku berat, Pak. Itu terasa berat menawi mboten pikantuk pertolongan Allah. Piye buat mula awake dhewe kedah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man sa'ala jannata salasa maratin." Sapa wong nyuwun swarga ping 3 sedina. Qalatil jannah Allahumma adkhilhul jannata. Nyuwun swarga ping 3 sedina. Swarga niku ndonga, ya Allah, masukkan dia ke dalamku. Niki anggota kula, niki rombongan kula. Niku swarga we berdoa untuknya. Sebaliknya, wa man istajara minan nar salasamaratin. Barang siapa yang berlindung dari neraka 3 kali sehari. Sing ping 3, Pak. Yun reksa saking neraka ping 3. Ya. Qalatin nar, neraka akan berkata, Allahumma ajirhu minan nar. Ya Allah, jauhkan dia dari neraka. Kula moh kanggonan wong niki wae Allah. Neraka wae moh kanggonan, Pak. Nek wong kuwi nyuwun perlindungan datang Allah 3 kali setiap seharinya. Nah, terus nyuwune neng nggon apa, Bu, Bapak? 1 bisa di dalam sholat. Di dalam sholat itu pasti pundi? Dalam riwayat Abu Hurairah Rasulullah bersabda, "Idza tasyahada ahadukum fasta'in billah al-arba." Yen kowe duduk tasyahud akhir, kowe maca, kowe nyuwuna pengayuman Allah petang perkara. Hadisnya ngeten. Napa niku terus Nabi ngendika nyontone Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam. Ya Allah, kula nyuwun reksa dhateng paduka saking siksa neraka jahanam. Loro, wa min adzabil qabri. Ya Allah, kula nyuwun reksa dhateng paduka saking siksa kubur. Nomor 3, wa min fitnatil mahya wal mamati. Ya Allah, kula nyuwun perlindungan dhateng paduka saking fitnah gesang napa dene pejah. Nomor 4, wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Ya Allah, kula nyuwun reksa dhateng paduka saking fitnah dajjal. Kira-kira sedina Bu nyuwun ping pinten Pak, Ibu? Nek mau rawatib atau 6, salate wajib 5, yo paling ora 10. Paling ora ping 10 sedina niku nyuwun tinebihaken sing neraka. Ning mergo napa oke-oke wong ora sadar, orang ngerti ngono lho, Pak. Kadang-kadang orang ngerti sing diwaca kuwi karepe apa. Lah, wiwit iki dipahami. Oh, nek salat duduk tasawuf nyuwun niki, Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam. Hati kita itu krasa nek awake dhewe sedang nyuwun dhateng Allah tinebihaken saking siksa neraka. Difahami. Sehingga salat kita ini menjadi khusyuk. Nah, itu 10 paling ora kan sedina ping 10. Kowe mau ping 3 mawon neraka wis moh kanggonan. Kuwi nggon salat. Nek nggon bar salat napa? Allahumma ajirni minan nar. Enten to zikir ibu ping 7. Allahumma ajirni minan nar. Ya Allah, kula nyuwun tinebihaken saking neraka. Ya sing gampang meneh ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wis niki donga sing nyukupi, Pak. Wis donga ora rene siji wis lumayan. Jenengan rasa ngundang sapa-sapa ndonga memang wacake donga niku. Donga niku wis luwes nggo apa-apa, Pak. Yang tonton kuwi nggon akikah ya cocok. Cocok mboten? Nggon walimah nggih cocok. Ngmilik wong lara ya cocok. Wong mati ya cocok kok Pak nggih. Niki cocok kabeh Rabbana atina fid dunya hasanah ya Allah paduka paring dhateng kula kesaenan dunya. Kesaenan akhirat lan ugi tunubihaken saking siksa neraka. Lah niki pun komplit kesimpulane awake dhewe melindungi diri dan keluarga saking api neraka secara umum dengan mengajak keluarga ini bertakwa kepada Allah. Secara khusus ada paling tidak 9. 1, ingin mereka mengucapkan kalimat tauhid la ilaha illallah. Nomor 2, menjaga sholat 5 waktu. Nomor 3, menjaga sholat sunnah rawatib terus rawatib. Nomor 4, infak utawa berkata yang baik.
Nomor 5, berjihad di jalan Allah. Nomor 6 ini air mata yang menangis karena Allah, air mata yang bertahan karena di jalan Allah. Nomor 7, akhlak terpuji, lemah lembut, gerak semana, tenang teduh, gampang. Orang sering di neraka. Nomor 8, sabar duwe anak wedok, duwe anak lanang. Iku telu. Nek loro siji padha. Semua kowe duwe anak sabar ngopeni ngantek dewasa dadi anak saleh kuwi benteng sawapi neraka. Sing nomor 9, awake dhewe wonten supen berdoa kepada Allah. Saya wonten nggih salat napa di luar salat. Mekaten Bapak Ibu semoga ada faedahnya. Kata kirang ngapunten billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin rahimahullah, mekaten kalau Syekh disami dipun aturaken Ustaz Haji Mariono MB mugi kita dadosaken tambahan pakartosan kita lan dadosaken amal soleh dhateng Ustaz piyambak. Amin. Karena wekdal sampun cakep lan adicara sampun rampung, mila monggo kita akhiri kanthi doa kafaratul majelis. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.